Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, pripun pawartosipun? Mugi-mugi tansah pinaringan sehat nggih. Pinanggih malih kalian Ustaz Jarwanto wonten ing piwulangan basa Jawi. Monggo piwulangan wonten ing dinten menika kita awiti. Ayo saiki diterusake pembahasan basa Jawa. Kawruh basa. Undha usuke basa iku kapirang dadi loro. Yaiku basa ngoko lan basa krama. Jadi basa ngoko lan basa krama kuwi dipisah maneh, diperang maneh, dadi loro maneh. Basa ngoko kuwi ana ngoko lugu lan ngoko alus, dene basa krama kuwi ana krama lugu lan krama alus. Ngoko lugu kuwi gunane kanggo guneman wong tuwa marang anak, dadi kanggo omong-omongan wong tuwa ning anak. Kuwi ngoko lugu. Wong tuwa marang bocah nom, wong tuwa ning cah nom. Wong sing wis rumaket sesrawungane, dadi wong wis cedhek kekancan, wis cedhek karo kancane sing cedhek ngono kuwi. Kanggo basa krama apa ngoko lugu. Sesrawungane sapadha-padha dadi kanca dan sak pitunggalane. Pimpinan marang andahan. Maksudnya ya pimpinan atau pemimpin kepada bawahannya. Terus guru marang siswane. Nah, guru ning murite kuwi basa ngoko lugu. Sabanjure ngoko alus kuwi tembunge ngoko kecampur krama inggil. Gunane kanggo guneman utawa kanggo omong-omongan sedulur tuwa marang sedulur nom sing luwih dhuwur derajate, priyayi marang priyayi sing wis rumaket. Dadi wong priyayi kuwi wong sing diajeni marang wong sing diajeni liyane, umpamane Pak Lurah karo padha Pak Lurahe. Nah, yen wis raket kuwi biasane ngono, nganggo ngoko tapi halus, jadi dicampur nganggo krama inggil. Terus kanggo biasane maneh bojone priyayi marang sing lanang, dadi umpamane Pak Camat karo garwane Bu Camat. Nah, Bu Camat neng Pak Camat kuwi bisa nganggo ngoko halus. Krama lugu kuwi tembunge krama kacampur krama inggil. Gunane kanggo guneman wong enom marang wong tuwa. Dadi paling ora wong enom kuwi nek omongan karo wong tuwa kuwi nganggo krama lugu. Dadi krama campuran krama inggil. Terus sabanjure murid marang gurune sak ora-orane nganggo krama lugu. Terus karo kanca sing durung kulino, iki karo kancane sing lagi kenal mamane utawa urung sering omong-omongan kuwi nganggo krama lugu. Andahan marang pimpinan, bawahan pada atasan atau pimpinan. Nah, kuwi ya mengkono nganggo paling ora nganggo krama lugu. Terus sabanjure krama alus. Nah, krama alus utawa diarani krama inggil. Tembunge krama kecampuran krama inggil. Luwih alus lan ngajeni banget. Awake dhewe ora kena dikramakne. Dadi nek krama inggil kuwi awake dhewe ora kena dikramakne. Nek wong liya sing dikramakne utawa diajeni. Gunane kanggo guneman wong kang derajate padha luwih dhuwur. Umpamane bupati karo bupati liyane umpamane, utawa guru cici lan cicine lan sak terus. Terus kanggo wong sak derajat nanging padha ngajeni banget. Nah, ini contone ustazah, guru lan sak piturute, bapak ibu lan sak piturute. Kanggo wong ngluhur kang durung tau tepung ati wong sing ngluhur kuwi ya wong sing diajeni marang wong sing diajeni liyane sing urung tau omong-omongan sadurunge. Nah, tuladane saiki contone ngoko lugu. Kayak ngene. Buku iki duweke sapa ya? Kayak omongan biasa wae. Laras lagi turu. Adik lagi mangan. Mas Abdul lunga menyang sawah. Nah, ini ngoko lugu. Nek ngoko alus contone ngene iki. Ibu lagi wae sare. Nah, sak ora-orane lek ngomongke wong tuwa, wong sing luwih tuwa kuwi nganggo ngoko alus kaya ngene iki mau. Ibu lagi wae sare, ora kok ibu lagi wae turu. Ya ora sopan ya. Bapak lagi dahar. Nah, kok bapak lagi mangan kuwi ya ora sopan, sing baik, sing apik kuwi bapak lagi dahar. Ngendikane Ustaz, aku kudu salat. Nah, ora kok omonge Ustaz kuwi ora sopan. Nah, sing apik ngendikane Ustaz, aku kudu salat. Mas Abdul pindah menyang sawah. Nah, ini jenenge ngoko halus, kecampuran krama inggil. Terus tuladane krama lugu. Ibu nembe kemawon tilem. Nah, tilem kuwi basa krama neng sik andhap ya, dadi urung krama inggil. Ibu nembe kemawon tilem. Nembe kemawon iki kan basa krama ya. Bapak nembe medha. Nah, terus meneh cirose Ustaz kula kedah salat. Nah,
kedah sholat ini kan basa kromo. Mas Abdul kesah dateng Sabin. Iso bedane ya saiki. Ngoko alus karo kromo lugu. Nah, sak banjure tuladane kromo alus. Nek kromo alus iki kabeh kang basa kromo ditambah kromo inggil. Nah, campuran kromo inggil. Ibu nembe kemawon sare. Sare iki kromo inggil. Bapak nembe dahar. Ngendikane Ustaz kula kedah salat. Nah, kromo inggil kabeh. Mas Abdul pindah dateng Sabin. Nah, iki jenenge kromo alus. Kaya mengkono mau piwulang basa Jawa ing dinten. Muga-muga anak kabeh wis paham ya. Aku yang durung paham iso takon karo Ustaz. Sap ya, ora apa-apa. Sap Ustaz takon sing kudu dipahami sing iki. Maten, monggo kita akhiri pelajaran dinten menika kanthi wawasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.